Coklat. Aduh. Wes dong. Udah. Ha. Menone iki, ngatira. Wes ndokne rene wae. Salange. Dewa aku ora beres iki ndok iki wae. Iki ana ceker. Terus tahu. Karo sayur kangkung. Tambah sambel. Lu anakku lu tak kon ngidi ngoceke ngasing ning sing kuwi wae. Wis pokoke delok lah. Wis enak. Enak lah. Enggak. Nah, ini lah, anakku tak kon ngidi kuwi wae. Lah nek rampung ngidi tak opahi. Opahi apa? Sarang yo. Tak ambung. Makan seadanya di rumah sendiri. Video ini lah, lo nih gitu loh. Nah, sambel, sayur kangkung, tahu, karo anak cuweker, wah suwe nak tenan pol, asli. Ya sih guys, ceritanya anakku belajar video, tak kau belajar video bapak nih. Ngerti lah, video metu duitnya ndek nih gelem. Kemau. Sekarang ya makan. Wes ki wes, mangan saanane ngene iki wae, makan saadane di rumah sendiri. Wis opo anane dipangan saanane. Wes ngono wae. Makan saadane wis rasane aneh. Wis anakmu wis ora kesel nyekel HP. Ya meta.